Saya aku tekon, kitab iki tulisane sapa? Menungso. Makanya gue mau. Tapi aku yang lurusnya, aku yang gak nyalahnya, tapi meluruskan. Mbok iya disebut kitab yang aku sucikan, ngono lho. Lek sing diarani kitab suci mbahno lho, duwe kitab suci. Diarani kitab Warung Ngaji Rasa. Menyeduh makna, merasai jiwa. Mbah, napa nggih maksude ngeten. Dinten niku berarti kasus piyambake budal nggih damel dina, wangsul nggih damel dina. Ayo, makane lahire menungso ora lepas teko dina. Makane kena diarani anake dina. Menungso. Lah kados donya niki kan ngeten, Mbah. Rumiyin kan mboten enten napa-napa terus enten menungso terus enten dina niku wau. Sing rancang dina niku lho, Mbah. Ya menungso sing salah wujud iki. Ojo yang di atas kepinteran le. Nggih. Lek nganti ngomong ya darah kok rene tak buronane. Berarti pertanyaannya kayak ngono. Iya, bener. Pertanyaane. Bener. Sing gawe dina kuwi. Menungso ala sing wis wujud iso nganti judul salah iki enek lahire menungso kuwi mau. Nggih bakal anu tanglet masalah sing nguasani jagat sak isine iki, Mas. Sing nguasani jagat saijine jagat gede maupun jagat cilik tak lain dan tak bukan Adam dan Hawa. Adam itu kata suwung, Hawa itu ada. Sing nguasani jagat saijine. Apa perlu duwe contoh? Nggih, Bapak. Nah, menungso sak donya urip kan iso bab iki. Tapi kenapa kanggene wong pinter-pinter iku urung gelem ngakoni sing nguripi? Lah sing nguripi iki mah sing mlebu metu iki lho, Le. Mlebune iki mah jenenge Adam, ya. Metune iki Hawa, mangkane suwung sing sejatine ngono Adam kata suwung, Hawa itu ada. Kudu diakoni. Mangkane Mbah No bisa menemukan Gusti Allah Mbah No Sang Yang Tunggal. Perkara dijenenge Sang Yang Widi, Gusti Allah, monggo kok berjeneng. Lek kepercayaane Mbah No sak donya iki tunggal. Lah lek ngono le. Kaya penemone agama apa iki kok iso lek rero Gusti Allah kok sing iso mbedakne. Omongi Gusti Allah sing ngene, sing sitok ngomong ngono. Kuwi sing salah ndi, sing bener sing ndi? Padahal Gusti tok oleh abang ya abang kan ngono kan. Berarti lek sing bedane tentang ngomongnya Gusti Allah lek sing wis eruh tenan ora padha berarti menduakan Gusti Allah. Katakan masalah setunggal. Masalah sing niku lho Mbah namine napa sing langgeng, setunggal sing langgeng. Lho pindhone kok enten masalah teng cerita-ceritane tiang-tiang niku enten sing muni nabi, rasul, terus malaikat niku lho Mbah. Kula kan nggih pengin ngerti niku Mbah. Dari penemuan Mbah Saeno iki gak kena diganggu gugat. Lek arepe ganggu gugat kongkon golek Mbah No ini penemuan versi Mbah Saeno ya. Boleh disalahkan, tapi nyalane Mbah No harus berani membenarkan. Ojo gur nyalane tok. Jadi tak percaya ya kata Adam, Hawa. Adam ini asal dadine manungsa. Dadi ora kena dibentuk lanang karo wadon. Hawa hanane wadah. Ini tembung Adam Hawa. Kata Rasul iki jane sing wis kedunungan urip iki ndul, kedunungan rasa karo eling iki diarani rasul. Nabi itu ada, Adam iki suwung bono Hawa ki ana, mangkane enek ngene sesepuh rocane ora jelas kongkon goleki kayu gung susuhe angin, gali kangkung, tapake kuntul nglayang, sejatine padha iki ya. Mangkane sing diarani kayu gung susuhe angin iki dedeke menungso urip ki mau. Digambarake kaya kayu ngadeg tapi dinggeni susu angin sing mlebu metu iki mau.
Ya sing mlebu Adam, sing metu kuwi Hawa. Adam suwung, metune Hawa ki ana. Tapi kan tidak wujud. Saiki kenyataane sing padha nyebut Gusti Allah Sang Yang Widi Tunggal. Selawase urung padha roh. Karena apa? Enek unen-unene kuno makuno Jawa Dipa ki mau suwung sing sejatine ngono. Tanpa hambedani tang kena ki naya ngapa. Kenyataane Gusti Allah itu tidak bisa diraba, tidak bisa dipandang, tapi wong lek sing padha gelem ngaji nang rasa keneke dirasake. Makanya diarani suwung sejatine ngono tanpa hambedani tang kena kinaya ngapa. Sang Yang Tunggal iki tidak bisa diperumpamakan dengan benda apapun. Lek sing iso madokne berarti wong kuwi mau menduakan Gusti Allah. Wong suwung sejatine ngono kok. Wis saiki tak contoni, aku kue kabeh ki mau urip, duning urip ki sobah ngene lho ya. Mangkane anane aku kue urip enek sing nguripi ya sing mlebu arep metu iki. Ayo dinalar karo utek sing sehat. Lek sampean padha ditinggal karo sing mlebu mati iso ngene enggak? Padahal kan donya ki padha le. Sing mlebu metu iki sing kedunan urip, sing nang kirik wedhus babi. Sing mlebu metu iki padha. Sing ora trimo kon rene. Nggih. Dadi nek aja digoblokne. Mbahno mengaku ya le. Mbahno wong Jawa laire nang tanah Pulo Jawa. Saiki nganti ngedeke tuntunan Jawa. Lek ora enek sing padha trima ya kon rene. Kon lereni. Lek ora trima. Boleh niki nang negara-negaraku dhewe, tanah-tanahku dhewe. Perlune mbah ya ngono kuwi sing urung padha memahami ben aja tumpang so. Dadi nek ngerti ben tenanan. Aja gur kepinteren. Mangkane Pancasila ki mau ora lepas teko perjalanannya orang spiritual ya. Jadi tujuannya Jawa itu ya untuk menegakkan Pancasila. Jawa itu kata beneh, tapi wis saiki wis teko titi wancine teko jamane termasuk enek unen-unen sing wis kawuli wong Jawa meh ilang Jawane. Tapi muncule tahun 2020 kuwi mbae wis sering ngendika sadurunge mulai 2012 Mbahno udah berkata. Siji 2017 enek apa? Ping pindho tak lontarne 2020 enek apa? Kuwi mungkin sing padha nyatet nganti sepringe saandene dibuka padha ora lali. Terus kode alami 2017 kuwi jawabane Mbak Saeno muncule keraton Jawa. Contone deklarasi kemerdekaan 1917 nganti Pak Presiden ora ngangge pakaian kenegaraan sing digawe pakaian adat Jawa iki membuktikan muncule keraton Jawa. Oh, ngoten, Mbak. Terus enek maneh tak kon niteni 2020 ada apa? Jawabannya Mbak Saeno simpel. Jawabannya melebihi dari Gestapo. Ya kabeh padha kok ngoten heeh. No. Contone judule saiki memang diakoni le sak Indonesia sing enek Gestapo ya gur Indonesia tok to. Makanya kenapa kok malih melebihi dari Gestapo? Berarti ngantek dunia. Kuwi ya perang. Tapi perangnya perang corona. Tapi titenono eneke corona iki akhirnya mangko ana hikmahe. Kene enek unen-unen Jawa.
ela-elo Cina Londo garis sajodo wong Jawa iki bakal tambah separuh. Lire tambahe sing beneh. Sak donya lek umpama isine bakal wong 50 sing beneh 20 sing ora beneh 20 kan ngono. Nggih. Gak oleh karo taune. Tahun 2020 ki mau sabdane yang sabdo palon Naya Genggong ya yang Ismaya Jati. Aku jangkep 500 tahun Bali Jawa, tapi aku nagih janji. Ya sampai sing wong sing padha paham-paham iku ora padha mudeng. Enek sing ngomong, iki wis wayahe, arepe. Lah iki wis ora arepe. Wis. Ya, mangkane aku gak salut banget lek arepe teko iki wis teko. Dadine mbah-mbahe dhewe, leluhure dhewe iki mau wis padha teko. Krana pengamuk, lah ora disambut. Lah iki dadi corona iki mau, iki alam. Ngandane mbae nganti ditekoni wong pinter-pinter. Jawabe mbae simpel. Kapan Mbah redane corona? Ya sing penting ora nganti 2 tahun, kan ngono. Lho, kok gitu Mbah? Heeh. Ya lek nek wong pinter ngarani corona bulan iki, tanggal iki iso reda, ya kontrene aku tak buru. Tapi kehendak alam. Dadine mbae ora disambut alame ngamuk. Kuwi judule, makane Pancasila ki mau sebagai kendaraannya orang Jawa yang ingin nuju nang langgeng abadi. Lah takone Nur sing sapa yang perlu harus dihormati ya? Yang kalau kita berada di tanah negara Republik Indonesia. Jadi mbae singgule kanang yayasan iki kan nenek Yang Karno, Gajah Mada. Krana apa Mbah kok ngangge simbol Gajah Mada? Satu-satunya orang yang bisa menyatukan Nuswantara adalah Gajah Mada. Jadi yang dikatakan Nuswantara lek wong padha penelitiane jeli tenan. Yang dikatakan Nuswantara sepertiganya dunia. Itu bisa dikatakan Nuswantara. Jadi kalau kita merasa hidup di tanah negara Republik Indonesia awalane kamardikan sing iso dinikmati aku kowe iso nyandang mangan kanthi sempurna iki ya seharusnya perjuangan Yang Karno sak grune ngono lho Lek. Harusnya yang kita hormati. Makanya sekarang Mbah No punya cita-cita ingin membangun Masjid Insinyur Soekarno untuk mengukir sejarah Soekarno. Anake Karno kudu ngruwangi suarane Mbah No iki. Makanya Mbah No kan ada mau pertemuan di Jakarta, tapi berhubung pangkalan corona ini terpaksa karo Romo Permadi diundur. Ditentokke winginane tanggale. Ngrembug babakan lek ditrekoni tentang Pancasila, kok Pancasila. Masjid Agung Insinyur Soekarno engko lek aku nang Jakarta lek ditekoni tak jawab tujuane piye, kangge apa, nampi tak cuplik. Cuplik aku Mbah No arepe gawe masjid sing ora umum. Tapi kangge umum tak kon mulai-mulai dhewe. Kene apa to Mbak kok nganti ngedekne pesantian Jawa Dipa tutur tinular. Kuwi ora sekedar Mbak spontanitas ya Le, dadine Mbah No iki wis ada amanah kongkon ngedekne pesantian Jawa Dipa, tapi kanthi dibarengi ngadeke merah putih. Mbah No nggak iso lek kon goro ya. Kuwi amanah dari Yang Karno. Tapi kon ngedekne merah putih barengi karo berdirine pesantian Jawa Dipa tutur tinular. Lek ra dikanteni karo berdirine merah putih, angger ndengok mesti kepidet. Mangkane Mbah No tak akoni, Mbah No turun darah merah.
orang yang pemberani dengan siapapun. Tapi tak landasi bener le, alias simbole Mbah No kan merah putih. Orang yang pemberani dengan dasar benar. Le kata pesantian Jawa dipatutur tinular kuwi mau. Lek wong Jawa kaya Mbah No kuwi mau kudu iso bentuk diarani sanggar pamujan. Wis dioperale saiki didadekne langgar. Pesantian dulu kata dari pesantian terus dioperale dadi pesantren. Dewe wedine ngono ki, Mas. Jane kowe kanggo terok-terok. Lek ora trimo kon rene. Ngono lho. Asal usul pesantren pesantian niku nggih, Mbak. Terus niki berdirine tahun pinten nih, Mbak? Ya udakara wis 4 taune sok besar sok sura ngarep kuwi ya. Dadi nek lek ndelok bukune iki ya paham. Ya jelas kok nginang-nginang Menkumham. Dadi nek yayasane Mbah No bukan yayasan sing acak-acakan sampai dilangku negara iki. Lho. Sudah berbadan hukum ya, Mbak? Oh, berbadan hukum, lek ra ngono gak wani le mbae. Boleh mbae anak negara. Dadi manut aturane negara, aku ora nentang negara. Membantu untuk membangun manusia sing sautuhe kenyataane. Saiki lek dinilai dari unsur agama ya. Mayoritas diakoni agama Islam. Akeh guru ngajine, akeh pendakwahe, akeh pondok pesantrenane, tujuane mau bangun manungsa sing sautuhe, tapi kenyataane gagal. Gagalnya apa? Molimone merajalela saiki iki. Bener lho. Molimo. Lha lek gagal kan ora ngene iki lek ora gagal. Molimo niku napa, Mbak? Ya wis main, maling, madon lan liya-liyane. Lah kuwi sing dadi jane kuwi kan molimo iki dadi tantangane agama ya tantangane negara. Lah lek ngono gagal iki. Oleh tantangane agama kok dilanggar, bukan menyalahkan agamanya. Berarti menungsone Mbak mengakui ya kitab agama apapun yang disahkan negara 100% bener. Iki oleh-olehane dhewe sing ora bener apa bukune apa manungsane. Nek Mbak No ngakoni. Tapi tre yo ngene lho. Dadine tak terjemahne tentang kitab ya, Nggih. Yes, kitab suci. Mangkane Mbah No kuwi mau lek enek sebutan kitab suci iki rasa jatine sik duwe rasa mbededek. Tapi tak perdekne. Karena apa Mbah No punya kepercayaan sak donya belum ada manusia yang suci. Saya aku tekon, kitab iki tulisannya sapa? Menungso, Mbak. Makanya gue mau. Tapi aku yang lurusnya, aku yang gak nyalahnya, tapi meluruskan. Mbok iya disebut kitab yang aku sucikan, ngono lho. Lek sing diarani kitab suci Mbah No lho, duwe kitab suci. Diarani kitab